Senajan kudune sira kudu balekake kajayan Majapahit. Mula nak Mas Dipati. Nggih. Aja nganti wong-wong Kasultanan Demak Bintara tumekon panarukan rayogane utusan Kadangmu Warana. Ngirit bergadaning prajurit ing Kadipaten Penarukan. Ngluruk perang ana ing Demak Bintara. Dados panjenengan sampun pitados kalih Kadang kula Jaka Warana. Ingkang supados madhegat senopati merangi wong Bintara Demak. Kaya ngono. Menawi mekaten ing dinten sakmenika kula ngadani pupuh Adipati Penarukan Tunggul Wulung Mbayel. Kangmas Adipati Tunggul Wulung menika ingkang kula antu-antu benjang menapa Bintara Demak saged panjenengan bukuhaken panjenengan jumeneng ratu ning ratu wonten ing tanah Pulo Jawa. Mula kang saka kuwi Yayi Jaka Warana Terus pundi? Nitya Joli Jempana lan Kinantilan Dedama mangkat dadi senopati perangi wong Bintara Demak. Kambang lan wijang kula nampi dawuh mulya menika pangustinipun Kangmas Adipati ingkang kula suwun mugi-mugi pikantuk karya. Pangestuku banyu mili kelawan sira Yayi. Apa? Ya, Sumangkai sikil kula saking pertapan Mojo Agung. Ampun kasupen lilah panjenengan pamuji panjenengan ingkang kula suwun. ngajogake tansah kales ing sabdikala sira oleh kamenangan. Adi Condrawati Condosari pamuji mojo kendhat nyuwun marang kanjeng Gusti supaya entuk kadi. Bila saya menika Kangmas monggo panjenengan pirsani piyambak kridhanipun Warana tanding kaliyan tiyang pengen Warana. Pripun Bapak? Aja negakake marang Kadangmu Jaka Warana. Lajeng ira kudu napati saka mengko satungkapan meneh aku uga bakal Nuwun tambahing pangestu. Condrawati lan sira iki ana kalodhangan ing kowe bocah sakarone. Kowe melu sabyantu lawan Nak Mas Adipati Tunggul ngadepi senopati saka Demak Bintara. Tidak